mlaku bareng terus diiringi apa kebo giro. Oh. Heeh. Aku wis rasa diringi kebo ki aku wis nuntun kebo kok kowe. Aku kebone kok ngene kurang gede ki. Ning ya ora apa-apa. Ayo Rene. Nak aja minggir-minggir engko nek tiba aku kangelan bopong lho. Aja ya cempluk. Aja. Kok cempluk kowe minten. Iki mbok tangane ngene iki lho dibuka. Tangane buka terus tak ngene iki. Lah iki jadi satu. Pak nek pancene kowe ora seneng karo aku ya aku leganono sedilit wae. Ya paling ora sak jam wae wis. Ora aja ngono cempluk, aja ngono. Aja aku kepengin tenan lho. Suminten. Suminten jenengku sing cempluk. gede pangap. Sak mergane sakjroning atiku. Atas Iki wis sedilit wis. Umpama. Kok bar kuwi nek arep karo cempluk ya monggo ning aku leganono wae sedilit wae. Piye Den Mas? Mbok ora mlaku mbok madeg jejeg ngene iki. Terus madhep rene, tangane ndaplang, terus dingenekke. Emoh. Emoh apa gelem? Hah? Emoh kok ngene? Emoh. Ayo ngapa ya sak karepku to ya? Aku arep memandang musik lho. Aduh. Aja suwe-suwe nek ndelok aku yo. Lah ngapa? Engko ndak ana kedadian sing ora aja ngondeli. Ten. Minten. Arep nanti to mbok ngosik rene dhisik lho. Ten. Sengaja iki Mas. Asline rombongane ade lucu-lucu lho, Tru. Ayo rasa piye. Engko sesuk tak japuk meneh liyan. Sesuk nganu bungkek. Wah. Wah kae sencaki e. Emah, nek kuwi gah aku. Mergane sok ngelus-ngelus ngene terus e. Dadine ngene. Anggere rada kagol terus ngene-ngene. Nek yo trauma. Ora mutu tok kirime bojoku kowe. Oh, kirime bojoku Pak. Ora apa-apa. Nek ana apa-apa karo bojomu kok aku sing tanggung jawab kok, Mas? Piye? Gelem ya? Ora minten. Gelem mbok gelem to. Mbok ana sah ngomong gelem ngono. Liyane gelem aja omong. Aku tak omong genti ya minten. Iya, nek kene wae rasa lunga-lunga. Nek aku cerak-ceraki soalé ana sing ngenggom iki. Apa? Ngene ya minten. Iya piye? Neng atiku ki wis ana sing nglungguhi ora ana si cempluk. Ora peduli karo cempluk, aku ora peduli karo cempluk, sepenting aku seneng karo jenengan. Monggo kowe seneng, ning aku ora seneng. Apa tenan to ora seneng? Meneng nih, apik iki. Tenan ora seneng. Nek weruh kaya ngene iki ora seneng tenan. Sing gedhe pangapuramu cempluk, kowe aja cerak-cerak. Ya ora apa-apa lah ya ming cerak ya ngopo ta? Cerak ngene iki ya entuk to. Ya oleh wae monggo. Neng ya kowe mau. Ngopo lho? Ora ana ketoprak kok nyekeli cagak. Lah dapukane ora gelem. Ha iya, engko sesuk tak gawe dapukan sing gelem. Saiki ra gelem sik. Cocok. Dinggeng sik. Ya Den Mas, wong seneng ki ora bondo ora rupa. Nadyanto rupamu elek. Ning aku apa Den Mas? Lirikanmu lho, mbok aja mlirik ngono kuwi, aku dadi piye ngono lho. Nek ora seneng kok mripate kaya seneng. Aneh man. Wong seneng iki ketok lho sekole ngematke. Mas Petro, asik tenan dong ngene iki Mas Petro. Asik tenan iki. Emoh aku ndur aku karepe kon ngono. Emoh aku. Emoh tenan? Mah. Kok
padha ra gelem karo aku ngopo to? Ayo, Mbok mbok. gelem. Kowe wae sing gelem karo aku ya. Ndok apa ndok? Den Mas Broto lali aku lali lho. Karang kebiasaan iki kalingan pondo lho aku ki. Neng kene ora ana wondo. Iya. Pondo iki pacarku biyen pondo. Oh, monggo. Neng kene sing eneng Den Mas Broto. Iya Den Mas Broto, mbok ora rono rene aku kesel ngetutke lho. Mbok gelem ngono gek ndang. Ya ngono ki lho. Ya monggo, aku kepengin mlaku-mlaku. Pengen mlaku-mlaku. Ya aku digandeng nek mlaku. Tanganku wis ana sing duwe. Wah. Sapa sing duwe? Ya. Aku ta? Aku ta? Hah? Ayo to mbok, ayo. Laku gandengan kaya nek manten kae lho. Nek manten kan sing lanang nang tengen, sing wedok nang kiwa terus cekelan ngene iki, terus mlaku bareng terus diiringi apa kebo gira. Oh. Heeh. Aku wis rasa diringi kebo ki, aku wis nuntun kebo kok kowe. Aku kebone kok ngene, kurang gede ki. Ning ya ora apa-apa. Aku ayo Dene rene. Nak aja minggir-minggir engko nek tiba aku kangelan bopong lho. Aja ya cempluk. Aja. Kok cempluk kowe minten. Iki mbok tangane ngene iki lho dibuka. Tangane buka terus tak ngene iki. Lah iki jadi satu. Ora gelem apa piye? Den Mas. Oh, disawer lho. Iki. Lho, entuk 200. Kowe arep mau kowe minten? Aku njaluk atimu wae. Ora enenge ning atiku mung ana duit 200. Kok ati kok telehi duit lho. Piye tanganku mau piye rasane? Ya piye ya? Kuwi lagi tangan lho, urung liyane. Kapokmu kapan kowe? Arep jajal liyane ora? Piye? Den Mas. Ah piye ping paitan 200 kok? Aja minten. Tetep atiku tetep guguh. Aku ora wani nampa katresnane wong wedok. Ngati pawi Nadan atimu tok nggo pawitan tresna karo aku, aku ora iso nampa jempluk. Oh masa ora iso napa? Pripun, Pak? Ora Apik wis. saiki ngene lho Den Mas. Iya, Pak iya. nek pancene kowe ora seneng karo aku ya aku leganono sedilit wae. Ya paling ora sak jam wae wis. Ora aja ngono jempluk, aja ngono. Lah Aja aku Cemplak, kepengin tenan lho. Suminten. Seminten jenengku sing dicemplok. gede pangap. Sak mergane sak jroning atiku. Atas-atas Iki lagi. wis ora ana wong wadon sing ana sak jroning atiku kejaba mung cempluk. Mula Iya, minten. aku ngerti yen atimu ming ngono cemplok ning apa ya ora kepengin karo aku sedilit wae ngono lho. Sedilit wis. Umpama Kok bar kuwi nek arep karo cemplok ya monggo ning aku leganono wae sedilit wae. Piye Den Mas? Mbok ora mlaku-mlaku mbok madeg jejeg ngene iki. Terus madhep rene, tangane ndaplang, terus dingenekke. Ayo. Garing ngene lho. ora tetep atiku tetep aku duwe adeg-adeg. Wah, iki. Aku nek wis tresna karo sing jenenge cempluk ora bakalan aku tresna marang wong wadon liya. Kowe ngene iki ngapa golek sinyal wae? Kayak Pak tiru-tiru nek ketoprak kae. Ora iso. Luput pisan